Ndara abot-abote aku tinangisan Kanjeng Ibu Kunti Nalibrata kautus ngolati ana ndi Kakang Werkudara Semar dina samangku muntik tanpa sabawa ora ana wong kang diwenehi weruh kaki Nira Semar niku mung damel ilmu titen lho. Ilmu titen sing kaya ngapa Kakang? Ndara Sena niku wonge temen. Manjada wajida wajidau sapa temen tinemenan laku kang bakal dadi. Mboten nate menggak-menggok anggone lumampah Ndara Gedhe Sena niku. Nanging sampean kula eling Ndara kapan menawi madosi Ndara kula Gedhe sampeyan tengeri biyen tau mertapa wonten pundi biyen nate nglakoni wonten pundi ngantos Ndara Werkudara ketemu Sang Mabudingrat wonten Pulusloka ngerteni marang Sang Nawaruci iya Sang Bathara Dewa Ruci niku wonten pundi ngoten Gus Kakang nalar-nalare kaki iku biyen Kakang Werkudara iku ana ing gisi ing Kali Tempur semenanjunging segara kaya ngono. Nek ngoten nggih panggah Ndara kula Gedhe mboten saged ten mrika-mrika. Rumangsa tentrem, rumangsa ayem, rasane wonten mriku nggih digoleki maneh, dibaleni maneh. Napa kok gak tentrem masuk bayarane larang. Ya goleki sing tentrem bayarane cilik, tentrem digoleki. Wong tentrem iku. Nah, niki wau ana wong andhek-andhek dadak ya. Tanggal 12 ben lho. Bulan suci maksudku. Ana Madapura dari sindene sesuai streaming tidak boleh diganti ya. Mangke kula tambahi situk-situk ding mergo maine nang gone Madapura mulih digawani bebek situk-situk ding. Lah iki sing duwe gawe Mbak Kosim iku lelang keris. Mulih kok digawe keris situk-situk ding. Kayak nucus bojomu wae. Ndara monggo dipun padosi Ndara wonten panggonane mrika biyen tapa wonten pundi Ndara Sena iku lili la la la
sekaling taman sorepot ngedataken ganjang ira satu ronggo samping kembang jaya moyo permati Kakang Nalendra wonten dawuh Kakang kok mara ketemu ana nggoning prapatan Jati Jadar iki Yayi Kakang Nalendra menapa panjenengan boten kapireng Kakang lho keprungu apa dinten sapunika Kakang Werkudara linggar saking praja boten wonten ingkang dipun paringi semerep kula kautus Kanjeng Ibu Kunti nali Brata ngupaya wonten pundi papan dununge Kanjeng Ibu sanget kuatus keselamataning Kakang Werkudara mekaten Kakang Yayi yen miturut pun Kakang Sena yen digoleki ngetan ngidul kulon ngalor ora ana nah pun Kakang iku mastani Yayi Werkudara kasengker dening jagat kasengker dening gegaipaning jagat nanging Yayi pun Kakang duwe paugeran lamun kepingin eruh ana ndi papan dununge Yayi Werkudara pun Kakang iku ngaji ilmu titen maksude kados ngaten Kakang Nalendra yen Yayi Werkudara ketemu sang Nawaruci iku ana ndi lah ana kuwi mesti panggonane Werkudara Kakang Nalendra Kakang iya Yayi pangandikan panjenengan menika jumbo kelawan pangandikanipun Kakang Badranaya inggih ngendika kados mekaten Koko Prabu oh ature Kakang Semar ya kaya mengkono nggih ha yen kaya mengkono ayo dolati ana ndi papan dununge mbiyen tau mertapa Adi Werkudara oh wis dadi pangandeling Arya Janaka jumbuh kelawan pangandikane ingkang raka Bathara Kresna wonten ing pundi papan panggonaning Werkudara mertapa duk ing ngarikala semanten pangandikaning Bathara Kresna ayo bebarengan diupaya ana di papan padunungan nalika semana Werkudara mertapa Yayi dasar kersane jam mandi sabdane apa kang dadi pangandikane Bathara Kresna mandi sabdane pangandikane Ki Badranaya sareng Arya Janaka lumampah magita-gita anggone lumaksana kandhepati kancik wonten ing sak cedhake kali tempur semenanjung ing segara Bayu Iya Yayi, walau bilik angkut Kakang.
suarane ro suarane ro yo Geger pindho tugu Sinukarto anyorosaken ingkang tau tate ketemu Sang Mabudingrat Werkudara nalika semana anggoning puru ita dhateng Sang Resi Kumbayana ana ing Pertapan Sukalima arsanipun wejangan sangkan paraning dumadi sangkan asale paran menyang ndi dumadi urip wong urip asale saka ndi besok bali menyang wewengkon ngendi ing nalika semana Sang Werkudara kautus Sang Begawan Kumbayana munggah gunung Reksamuka munggah gunung Tursina sadurunge teka ana gunung Tursina lumawat gunung Tribasara wana Tribasara apa kok tegesing wana Tribasara triwilangan telu basara pangandel wis dadi ketekadane wis dadi lakune lan dadi kapitayane mulai niku Werkudara munggah gunung ing Gunung Tursina ya kena diarani gunung Reksamuka reksa muka panca ndriya dununging panca indra mepat kalingan brana tutuk lawan pamikir ambelasah sawening wana den rusak den rebahaken wonten ing wana Gunung Lewang-lewung ing kono Werkudara kautus ngupaya kayugung susu angin kayu hayu hayat sejatine urip agung gedhe susu angin panggonaning susu angin ora ana susu angin sing ana klepas klembu sing lawa diarani talining urip yen mlebu asmane Hu yen metu asmane Allah ing kono wis madhep mantep istiqomah anggone maos nurut mursiding dhewe-dhewe ing kono Werkudara lakuning ketemu buta rong perkara kala Rukmaka kelawan Rukmakala jinujes pupu kanca kenaka kuku-kukuh kenaka gegayutaning kanca gaib saknalika buta rong perkara badal wigar Sang Bathara Bayu lan Bathara Endra kala ing kono Sang Werkudara ora bisa uwal ing antaraning banyu kelawan uripe modern saking Gunung Tursina ing kono Werkudara kautus ngupaya banyu Perwitasari banyu tirta mahaning suci ana ndi papan dununge banyu kang suci ana sing mastane ana madyaning segara ana sing marani samudra Minangkal ing kono ketemu banyu bening-beninge bening nganti diarani kinclong-kinclong kaya salaka kinclong-kinclong emas sinangling ana dawuhing para winasis cahya cahyaning cahya kang gumilang tanpa wewayangan surut ilanging cahya ing kono
Werkudara nalika semana ketemu Sang Marbudingrat ya Sang Nawaruci ya Sang Dewaruci. Ekono Sena dingertekno marang kedadian kang njaba uga kedadian kang ana njero nglakoni urip sadurunge pati nglakoni pati ing sadurunge urip. Sasampuning Werkudara nalika semana pinanggih Sang Marbudingrat pinanggih Sang Dewaruci sampun dangu saged jarak ing antarane pinanggih ngantos samengke ing mriku kadya kasedoting barat kasedoting samirana Werkudara kang ana lumajang tengah mara-mara ilang kesedoting kekuatan gaib ngerti-ngerti Werkudara ana ing telak ing kali tempur ana ing sunggapaning Semananjung segara. Sena Sendhakep Kartosalu tunggal anutupi bobohan Nawasanga amung klempas klemusing nggawa anyebut asmaning Gusti kang modhat. Ing kono Werkudara nampa pawejangan maneh tutuking wejanganing Sang Dewaruci sangkan paraning Dewati. Sang Werkudara pinejam dening gegaiban. Werkudara yen wis manggon ana pangayunaning Sang Dewa, pangayunaning Sang Marbudingrat ora keparengake nyuwun, ora diparengake njaluk. Tegese nglepas saka karep, nglepas saka tekad, lepas saka gegayuhan. Apa to sababe? Yen ana wong memuji njaluk, lek lamun diwenehi bakal ngrasakake seneng utawi marep. Nanging yen nyuwune ora keturutan bakal mista panggalih rumangsa gela, rumangsa nelongso. Semanten Sang Werkudara wis ora nyuwun, wis ora duweni tekad, ora duweni karep, ibarate manungsa kang wis mungkur marang gumarlapta mlipe ing jagat. Menep manggon ana rasa sekalir, rasa kang sejati. Kacarita saking tentrem-tentreming tentrem, saking ayem-ayeming ayem, Werkudara prasasatwaya swende ana marang Gusti kang ngamurbeng Dewati ing kono. Pinujine Sang Bathara Sang Hyang Jagat Dirnata nurunake kanugrahan. Apa to wujuding kanugrahan kang tumurun? Kanugrahan kang tumurun wujud wahyu. Tumuruning wahyu katentreman ngalega ana cahya mlebu sajroning priangganing Werkudara. Werkudara kasinungan wahyu katentreman mencorong prasasatwaya candra sunar.
Yayi Werkudara Tresna kakakku kok ana kene. Aduh Yayi. Para Pandhawa padha rekuh padha gupuh. Ngolati murcaning Yayi Werkudara. Kakang Sena Kanjeng Ibu Kunti nelongso Kakang ngolati Kakang Werkudara kuwatir keselamataning marang Kakang Werkudara Kakang. Ya. Wong tuwa iku ya kaya mengkono. Rumangsa wedi kelangan, rumangsa wedi ana apa-apa kang nyemplok marang anake. Yayi Werkudara, tak sawang pasuryanmu mencorong kaya cahyaning Sang Kartika. Ana apa sejatine? Inggih Kakang wonten apa sejatosipun Kakang? Janaka Dik. Aku rumangsa ora njaluk, aku rumangsa ora duwening gegayuhan, ora njaluk apa-apa. Mung aku kepingin nentremno atiku, benerno lakuku, belajar sinau suci, belajar sinau bener. Nanging ora rumangsa krasa ana selapan dina punjul kaya-kaya aku nampa kenugrahaning Jawata kaya mangkono. Yayi Werkudara, para iku wis kasinyungan kanugrahaning Jawata inangkum wujuding wahyu kanugrahan adi. Aku ora rumangsa jeneng kakakku yen aku nampa wahyoning jagat iku. Lah, sing bener yang kaya ngono, sing nampa malah ora ngerti. Sing ngerti ku wong njaba kaya mangkono. Kanggone apa wahyu katentreman? Badhe Yayi, sapa wae ngarep-arep tekaning katentreman, nadyan donyane matumpuk-tumpuk. Yen ora ketunggon marang tentrem iku muspra Yayi. Lah, wahyu katentreman kang para duweni iku kanggo katentremane wong sak negara sak utuhe padha pinaringan tentrem ayem kaya mengkono. Wah, yen kaya mangkono. Syukur bagi menawa kaya mangkono. Wah, wong ino kene dipae bapak. Bapak, wonten Sena sing teko, Bapak. Melu-melu tekono kene. Ya Pak, aku goleki Bapak nganti menyang ndi wae tak goleki dina semengko. Anak ulun juga ning kita kok keblajo temen. Anake Sena Antasena iki kok keblajo temen.
Ora Gudara. Ora wis badar anggonmu mertopo. Pendek bapakku. Diobrak-obrak swara banter. Anggonku manggon ana tentrem. Akhir kejugrak nglilir bapake. Anak ulun juga ning kita pancen jeneng sira. Wis wayahe gugur. Wis wayahe gugur. Awit anggone mantekur sejati memuja swantah iku wis kasebatan wis keturutan dewa. Wis nurunake wahyu. Katentreman ana anggamu kaya ngono. Lah nanging sing dadekno gila para dewa. Apa pendek bapakku? Anakmu. Sing sapa? Anakmu Antasena. Iya. Antasena Wonorejo. Sing Antasena. Sing rabi oleh urang ayu. Sena ndara pira? Aku duwe anak loro. Karo apa? Urang ayu. Sapa kowe? Joko Tawang lawan Antasena. Oh iya Joko Tawang. Yen aku tau krungu lakon Joko Tawang iku Pak Deku Kastom. Maine ana nggone gedang dalan saka Bagong. Oh, eling. Lah anakmu keblatut Seno, anakmu keblatut. Keblatute kaya ngopo? Wong Suralaya kok diorat-arit, Suralaya kok diorat-arit goleki Seno gak petuk, gak mulot diorat-arit kaya ngono kurang ajar anakmu. Wah, ndi, Antasena. Bener takon iku orat-arit. Suralaya kaya ngono. Ya Pak, pancen tak orat-arit. Mosok dewa iku gak roh bapak ana ndi. Mula tak orat-arit. Tapi jeneng aku orat-arit iku ora karepku ijen kok, Pak. Sapa kon sing ngongkon? Sapa kon sing ngandani? Lah dalange sapa lak ngono, Pak? Dalange. Sapa? Aku. Prabu Kresna, Pak. Antasena. Sing ngomong Antasena munggah Suralaya iku pancen aku. Nanging aku ora ngutus orat-arit Suralaya lak ngono. Jare lek dewa kaiso jawab kudu dikepuki, kudu diorat-arit. Aku ora ngomong ngono. Takono menyang dewa. Dewa iku mesti iso kaya ngono. Mangga ngono lek kaiso jawab antemono ya. Ya siap. Jaluk sepuro marang Pukulun yang padha winenang. Jaluk Pukulun marang bapakku Narada. Bapak Pukulun Narada aku njaluk pangapura. Ya ora dadi apa kene. Pancen ana Buddha Pangranjana, ana Buddha Pangranjana. Bareng Gudara, sarene Wahyu wis tumurun ana Angganira Kresna, Janaka Antasena. Pun bali nyanggoning kahyangan.
Kanjeng Rama ingkang putripun Raden Antareja Rama ngaturaken kabar ketiwasan. Ana apa? Ana apa negara Ngamarta? Nganggo cepet. Wis wayahe iki. Kanjeng Rama Pandhawa dipun tinggal panjenengan, dipun tinggal Paman Janaka komplange Pandhawa dilebeti Duratmaka. Wonten tiyang ingkang ngirup pelengganing Kraton Ngamarta nyuwun beseliting Kraton Ngamarta. Wah, ing kaya mau sira tak cubles kuku Pancakenaka. Anu dhisik yen. Wong yen mari oleh wahyu iku jroning 40 dina ora oleh nandukake Durgadama, ora oleh nandukake nafsu, ora oleh tumindak nista candala luwih-luwih ganggu gawe marang saweneng jalma liyan. Cukup Adidanan Jaya sing ngrampungi Kakang Nalendra kandhem mirak kula padhoting penjalinane Kakang. Maju legane atiku tak uwek-uwek batangmu paraben. Maju legane tak tugel penjalingan. Waton beselit kraton ora mbok weno aku, ora mbok weneno Temenggung Jong Piraji, ora mbok weneno Gustiku Jong Biru Paksawa. Ya kelakon nglamat dadi bebandan dina semengku. Dilah sorak-sorak mroto wit timangkatan dewa. Ojo anggap aku gelungan minting-minting monyor-monyor payudara. Legane ngatiku maju ana kene. Leno Kridha pangendamu ya sedo tak dodot ilatmu.
tak ketok jangan pilat ya lah sumbarmu kaya bisa dilat ke siapa kaya bisa ngeremuk wis gegenen maju lekane tak cocok dadamu luta-luti rumah kumpul sukma warat ronggo beting warat Wadya balane gong jiru waksa. Ayo mundur, mundur, mundur. Ora kuat musuh bendo. Mundur, mundur, mundur.
sisih wetan sumaring sang surya amadangi jagat raya para tani ngluku sawai kanggo manina Yayi Samyadi Yayi kula kuwatos sanget kakang setunggal nguwatiraken keselametaning Yayi Werkudara. Kula ngutus Yayi Dananjaya ngupaya Adisena komplanging negari Ngamarta wonten Duratmaka ingkang ngarsa njaluk beseliting kraton mekaten. Wong nggih sedaya sampun sagedipun basmi. Nanging ingkang dadosaken mangka kingkung ingkang raka menika murcane Yayi Werkudara. Menika boten murca estu pikajenganing Werkudara kados kasiuping angin. Werkudara menika kaseret kekiyatan dhateng papan nalika semanten anggoning mertapa ketemu Sang Warbudengrat. Lah anggening Mateka sejati memuja swana Werkudara nampa tumuruning kanugrahan wahyu katenteman Yayi. Inggih kakang murakabi kangge para Pandhawa, murakabi kangge para kawula dasih, para among tani sedaya kakang. Inggih kula suwunaken wonten ngarsane Gusti ingkang among tuwa para Pandhawa sedaya. Pinaringa teguh pupuh bakuh rahayu wilujeng slamet. Monggo memuji asanti Ndara. Bos paripurna anggen kula anggelar suraosing ringgit wakucal purwa kang rinasa kanthi regu renggu regiming swasana. Ilang-iling ringgit purwa tatanan aba tuntunan. Ingkang ala kita dadi sesirih ingkang becik kita dadosaken tepa pangki tulodo. Dewa-dewa sami anurunaken sekarang kang arum gandane. Tumuruning wahyu katenteman anentemaken ing sedayaning para kawula sedaya pinaringa tentrem ayem anggoning bebayan murah sandang murah mangan adil kelawan makmur. Sepemancung sinumetan sekali merdeka tetep merdeka. Krida budaya jaya-jaya salamiya.